sing mental Bu. Napa ngantuk to Bu? Ngantuk napa luwe? Nek misale darane pung kelas terong dulu lagi tambahin malih. Penasar kotak dereng Bu. Wih, durung piye iki jenenge? Kok kadro hasil kotak dereng kadro. Aku yo urung lasine ngene. Pun sepindah malih ingkang jawab salam kula dongake panjang umur sing berkah. Muga-muga murah rezekine. Muga-muga ndang segera dilunasi utange. Kok ganteng to Bu? Apa duwe akeh kesalahan? Nggih. Mugi-mugi sing gadah garwa ndang ditambah putrane. Kok mboten to Bu? Muga-muga sing Joko Prawan ndang ketemu jodone. Bu Kadro kok banter menek sing Prawan to nggih? Mantan ugi duda ronto dan ketemu jodone sing saleh lan salehah. Khususon mantene dan dipatambe putra 11. Kok mesen ya? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Halalan nikah wa haram sifat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ya ba'da. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu anfusakum wa ahlikum nar al-ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi surah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-mukarram demonten para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kula taati naslan fatwanipun. Dumateng para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh tansah mulyaken. Wabil khususan dumateng Sohibul Hajah Bapak Haji Budi Prasetyo dalah sarimbit lastoy keluarga yang tansah kula hormati. Dumateng pengantin saking keluarganipun Bapak Henry Sunaryan kali Ibu Luciana yang kula hormati. Wabil khusus dumateng grup Rabbana Al-Fazan ingkang kula cintai. Masukin grupe ngoten lho Mas kula. Lan sedayunipun jamaah wali urus yang mriki majelis muga-muga sedayunipun tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sekinda monggo sareng puji syukur wonten ngarsa dalam Gusti Allah taala. Ngaten punapa ing saat menika dadekum menika kula jenengan tasih penang kesehatan, nikmat iman, nikmat Islam, badan seger waras. Sehat nggih? Sehat nggih? Monggo sareng-sareng maos bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Dedonga sesarangan muga-muga nikmate Gusti Allah niku saged langgeng alam donya dumugi alam akhirat wonten swargane Gusti Allah taala. Allahumma kalih-kalihipun shalawat salam kunjung dumateng kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi ucapan Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ing pangaja pangarep-ngarep muga-muga kula jenengan sedaya ing donya ing akhirat dipun akui dados umat masa seperti kala. Nuwun sewu para rawuh, kula ing mriki susule sang Sohibul Hajah Bapak Haji Budi Prasetyo ngaturaken matur nembah nuwun sanget manjen saken royo-royo ngiringaken temanten kekalih. Mugi-mugi kanthi pertemuan ingkang sae menika dados berkah, dados bejo dunya bejo akhirat. Allahumma amin. Semanten ugi kula namung saged ngaturaken ahlan wa sabaudurikum selamat datang. Mugi-mugi kanthi silaturahmi menika dados nyambung paseduluran. Mugi-mugi kanthi sambung silaturahmi dan murah rezeki. Muga-muga wangsul waliman jenengan paring rezeki kakang berkah. Salajengipun mau dipun pasrahaken
Mas Tova dan keluarga Gerbong dikasih ucapan Alhamdulillahirabbil alamin la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ananda Nova Ariansa dipun tampi dumateng keluarga Gerbong mriki kalih Pak Budi Usun Mbak Nanda, mugi-mugi dados putra sing soleh lan soleh kasedaya. Mugi-mugi kanthi pernikahan menika sedaya nasabipun keturunipun sedaya ing soleh lan soleh. Allahumma. Selajengipun mau dipun utaraken mbok pilihan. Sampun adicara paripun adicara badhe nyuwun pamit mesti nggih kula wakilipun Pak Haji Budi namun ngaturaken matur nembah nuwun sanget mugi-mugi langkah panjenengan dugi mriki majelis dumateng griya panjenengan sedaya diparingi sehat selamat kalih sing semua sak ngajeng sak pawingipun. Ingkang terakhir mbok bilih Pak Budi nyambut panjenengan mbok bilih kurang suguh, kurang dukuh, kurang tambuh, mbok bilih pareng palenggahan pasugatan dadah menuju manah panjenengan kula sesuai nyuwun agung sesamudra pangasami. Monggo Bu kali dipun sambi Bu, dipun buka mboten napa-napa. Pun telas iki dijoki malih. Apa telas? Monggo juru lagi tambahi malih. Oh nggih, kedak mawon niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Ranten acara sampun kula tampi kula badhe medhar kedik mawon dumateng manteri Pak nggih. Asal nggih. Saya Mas Nova. Mas Nova Mbak Nanda Jumbius to. Sakniki seneng napa senep? Seneng. Mudhun panggung gak oleh senep lho ya. Kanten sakniki pun sah dados suami istri pun nikah halal nggih. Karena nikah niku ibadah seumur hidup. Dina niki setan jerit, setan nangis mergo napa? Pernikahan itu ibadah seumur hidup. Ketoke ora salat, ketoke gak poso ning ganjarane ngalir ngili. Salat 5 wektu dilakoni 5 menit mantun. Poso niku sedina mantun. Tapi lek nikah orang duwe batasan. Contohnya napa? Kaya Nova kali nandang ngeten iki. Dawuh Kanjeng Nabi, lamun no guyon bercandaria karena senang karena rahmat dengan cinta mongko ganjarannya pada karo sholat sunnah 1000 rakaat. Wis tau sholat sunnah 1000 rakaat enggak? Hah? Durung Nova. Nah, iki kesempatan. Saiki nang padha wis ngomong loro tak ngono tak salah. Gak tak terus nek engko. Niku nek cuma bercanda gurau. Nek gelem nyekel tangane menangka goblok gugur apa dosa-dosane tiyang kalih. Nggih Bu nggih, dicekel tangane. Manglo monggo saiki wis dicekel tangane Mas Nova. Ora ngono. Iku brayah iku bengi ae masuk. Nah, tangane sikun. Ya ngono lho. Aja dicolek aku rampung nuturi. Setuju Bu nggih? Ben ganjarane ngalir setan saiki nangis delok Nova kene nandang ngeten iki. Ditambah malih wis dicekel tangane kok gelem nyucuk nyium tangane kok tekan harjat awak pikir ning ngarep Ka'bah. Lanjut Bu. Dicium tangane jare kon lanjut. Gentenan. Dan dicium ada? Iya, weh. Neh, Novan di. Iya, kan sing jomblo pengen yo ben. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau terus ke malih, Nanda Nova saiki bahagia apa enggak? Bahagia, bahagia sampai pengen bahagia sampai swarga apa enggak? Nggih, ngoke. Arba'u wali sa'adatin mar'i. Wong nek pengen bahagia ceklen papat perkara iki. Piro ndak? Papat nggih. Enek papat sing ndadekne wong iso bahagia, iso seger ning donya dumugi arek ing swargane Gusti Allah taala. Sing pertama yaiku auzajatau sholihah duwe bojo sing sholihah wajib. Pun sholihah dari Bu. Insyaallah sampun nate nyeneni bojone. Nggih. Mboten nyeneni Bu ngilingno ngoten lho. Syaratnya siji kudu duwe bojo sing sholihah. Tandane istri sholihah niki pun khairun nisa bagus-bagus wong wadon sing sholihah niku
Ida namu alika sorka yek dipandang nyenengke apa Pak? Nek disawangnya neng saiki nyawang nangga seneng kok seneng alhamdulillah berarti tanggane nangga dadi isi sing so leha saiki lho ya kok begitu cepat lambe kudu seneng siji dipandang nyenengke kata tiang wadon nuwun sewu bunge kaum istri niku nek teng jaba mau maca wayu nek karang tukang bakso biasa tumbas pentol bakso ya biasa tapi nek omahe dhewe wis gas tenan suwek-suwek ha-ha karo bojone nggih mboten nggih Bu kok nggih Bu fakta betul nggih wis muga-muga sing rawuh mriki sedaya wanita iki dados putra wanita sing salehah kok nggih to bojone dah jadi wanita sing salehah diseneng bojo nyenengke disawang bojone sing nomor loro wa amantaha apotka nek diperintah taat selama perintahe ati bahkan nalika Mas Nova gak duwe duit nek dipinanggekno kopi kudu gelem rungokke Pak tirakate wong wadon tirakate seorang istri sing paling berat iku apa tirakate taate yaitu Aryadatun Nisa as-sabru 'anil mal yaiku sabare tirakat nalika bojo lanang orang duwe apa-apa orang duwe duit nalika jatuh ning ngisor iki ujian ya akeh rumah tangga berantakan buki pergo ekonomi sing wadon ora sabar nggih napa nggih Bu boten ngoten lho Bu kok nggih niki dikatan taat sing kudu aman tapi berusaha begitu Mas Nova misal urung boleh kerjaan orang duwe duit orang duwe bondo kok awakmu gelem ngladeni karo senyum gelem gawekno kopi berarti nandas nes menungso insyaallah dadi ratu ning widodari dari Allahumma tirakate sabar dia pak Mas Nova sabar sing nomor 3 wanita sing saleh pripun wa idza jibta nafidun min nafsika wa malikam Dungo-nanda nek ditinggal Mas Nova makarya orang ning omah tolong dijogo nafsune dijogo awake dijogo keturunane aja kaya Pak Sopir sopir aja nengah-nengah ayo mampir bojoku ora ning omah aja aku sane patung sopir elek menuju ditiru Allahumma sholli ala Muhammad orang napa ndak tiang setri niku nisaun harsulakum wong wadon kuwi kaya sawah piye sawah kuwi ben resik diwatuni ben adem dibanyoni Mas Nova rumoke Mbak Nanda iki padha sawah nek ben resik di watuni Mbak Nova lek di wedai Mbak Nova lek dilebokno terus dimenyak ben ketok ayu jadi tugasnya orang yang dadekno bojo wadon dadi ayu pun jenengan ate dilebokne salam garwane Bu oh sering alhamdulillah jujur sing nomor 2 sawah niku ben adem diwahi banyu wong wadon niku ben adem atine aja disakiti nggih Bu nggih aja disakiti aja diseneni aja dibentaki plus diwahi duwe kok banter seneng duit kakak apa gede Bu kata wis rata ngoten Pak aja gesang aja kelan ing wae duit nanda siap alhamdulillah tekan tadi siji duwe bojo sing salehah nomor 2 auladuhu saleh duwe putra putri sing saleh syarate Bu Pak nek gadah putra sing saleh syarat pertama kudu nikah syarat pertama niku wis dilakoni muga-muga dengan pernikahan iki nasabe keturunane Nanda Bapak dados putra sing saleh lan saleh Allah sing nomor 3 wa khotalata saleh kumpul wong sing saleh sing apik-apik Nova Nanda kumpule sing apik-apik aja pisan kumpulan wong sing elek masuk elek pi elek prilakune
nangga Nova kok nglakoni salah, hati-hati. Besok turunmu iso dadi salah dadi lek mergo perbuatane menungso. Nyuwun sewu Bu. Bocah niku nakal, anak niku nakal pun ngantos disalahno anake, introspeksi wong tuane. Bocah angel dituturi iso uga kadang garwa istri nyementak-mentak merintake suamine. Kadang bapake ora peduli karo istrine ngoten niku, anak dadi durhaka. Paham ta nggih? Siji duwe anak soleh, kumpulane ya sing Allahumma sholli ala Muhammad. Sing terakhir nek pengen bahagia Anda au takunu rizquha fi baladihi. Nuwun sewu Pak niki nggih. Dawuh Kanjeng Nabi rezeki sing paling berkah manfaat niku golek rezeki, golek duit ning negarane dhewe. Nova nek saiki aja pisan-pisan duwe niat lunga ning luar negeri. Kenapa? Barokah Pak. Rezeki luar negeri kok wakah bener wakeh. Ning terkadang orang barokah mergo kena sabdane Kanjeng Nabi niki. Fi baladi rezeki fi baladi. Rezeki sing paling berkah ning negarane dhewe. Insyaallah cukup. Jare wong Jawa mangan gak mangan nek kumpul. Nggih Bu Laras. Mangan gak maneh kumpul. Mboten nggih. Oh mboten. Mboten apa pokok aja duwe cita-cita luar negeri nek selama cukup-cukup. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas ya, enek patang perkara. Siji dadi duwe bojo sing saleh utawa salehah nek kanggo wadon. Nomor loro keturunane sing apik. Nomor telu kumpulane sing apik. Nomor 4 golek rezeki ning negarane dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo sadèrèng kula tutup mau salat riyin muga pangati waosan sholawat dados berkah sedaya. Beberapa nasihat mboten iki. Siang nggih. Monggo nyanyi kula saged nggih. Nggih, monggo kita ngulang masa lalu. Sareng-sareng nggih. Disabu. So
jadilah istri, jadi istri taat suami, agar sang istri cantik bersemi-seri. Jadilah suami menafkahi dengan sejati, nanda izinkan suami bila cari rezeki. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi sholatan jarimatan Aduh senangi, senangi pengantin baru, duduk bersandang, duduk bersandang tanpa malu, mengharap doa, doa restu para tamu, dan semoga Pak Budinang nambah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawamil mulkillahi. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Matur nuwun Prof. Al-Fazan nggih. Muga berkah sedherekipun. Mekaten ingkang saged kula sampaiken mbok bilih kula pribadi lan wakil saking Pak Budi. Enten tutosa kula tolak buah kula lan sedaya keluarga boten nuju manah panjenengan kula nyuwun samudra pangarsami. Monggo kita tutup kanthi hosan doa saderengipun tawasul dumateng para nabi, para wali, para manten usun dumateng Bu Hajah Ujurah. Biridallah ta'ala wa syafaati Rasulillah lahumul Fatihah. Wabil khususan rohi dumateng Ibu Hajah Ujurah lahal Fatihah. Wabil khususan rohi wal jasati pengantin kekalih mas nafa kali penandaya jadatan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan barokah, putra putri ingkang soleh lan soleh sehingga bejo bejo akhirat. Quluhum lahumul Fatihah. Wabil khususan rohi wal jasati dumateng sedaya niki ping Pak Beti majelis, ya Allah nyuwun paring panjang umur ingkang barokah, rezeki katal barokah sehingga sedaya bejo dunya bejo akhirat. Quluhum lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli fi qalbi kathir wal zalimin wal fasudin wal hasudin wal musbidin wa ala alihi wa sallam. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a baina fi khairi Allah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a baina fi khairi Allah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a baina fi khairi Allah. Rabbana zalamna wa illam taghfir lana wa tarhamna Rabbana sulatina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama ya Allah. Rabbana amanna faghfir lana warhamna wa antal khairin. Allahumma ya ghani ya hamid
ya Mudu ya Mu'id ya Rahimu ya Wadudu aghnina bi khalal kharabika wa bi ta'atika an maksiatika bi fadlika nasu ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Karim Bisyamsin Bainamin Saprisin Sawiyin Kaiyin Armayin Birahmatika ya Rahman Rahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Halu kalam inna wa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.